Ya. Bang. Cek. Ya, hubungnya ya. Bak apa ora? Bak. Oh. Oh, Loh. monggo. Kene. Kene Rojo. Wes kowe tenteni ket mangu Wes. kok. Ngene. Opok ae yo. Alah iki lho. Pesta. Kene. Yang Depan yo kayak anget-angetan. angkat Jo. Wes angkatan kleng. Wis to, diangkat sik. Iki lho. Sapa neng gelis ini? Neng gelis. Raya mulai rem. Ya. Iya, jadi tapi caca ini maka gimana telepon sangkleng gimana kon Ya. acara opo bae. Ya Barin. Angkat Barin. Lah iki kok aku iso Wes. no. Mening. Ah. Wes. Ampoh. Ger. Wes doyan Ren. Yo, Eh, arang kading iki seminggu ping 8. pokok tak ubengi ngene engko wis. Ya. Jo. Iki tenan nih. Emak. Lah tenan. Nyapu to Ya ngapusi. jajah. Gila. Angkat Jo. Bisi lho. Dong lek ger. Nah, seger to. Mantap. Hei. Teh to gimana? Karo mangsamu apa? Ngono dedak kok enek-enekan. Oh, Wes, Ora ngerti yo nyeleh Komen. komen ora oleh. ora ngerti. ngono sangkeng telepon nih bareng. Ya lah, Pancene iki. ben ngombe banyu putih. Antul. Iki Ya Antul. Angkat Tul. Oke. gayamu ya wong. Weh. Iki karte ora oleh karo Pak Jokowi. Nah, Lho, apa anggit terus iki? Ya. Ben putihan iki arak nah iki. gitmu. Arak cenceman komburitan. Wes carup. Kok jeding. Pak To. Weh, Weh. angkat sejo ya. Ya. Oke. Wes. Cacing kemi padha mrati Ah, wes. padha minggato. Krumo beda uculok. Kok anyep? Iku sing kok anyep gak sengir blas Co. apa plempoken. Ora koyo mendem ora Sik. plempoken. Santai laren sik. Laran sik. Akar anu. Makan Rokok siong. mbakone jaeng rono. Nah, tunggale kono lho. Ini dolan rodok atos. Takno ya. Ya sing kono. Sing piye? Iki kan gelas. Oh. Ya to. Iki botol. Nah. Nek kowe nyoto iso tenanan. Yo. Nah. Wes. Cek. Aku dik Bakar iki. Pas ndayuh gene wong ya to. Lah batinku ki aku ngesok banyu anu kuwi lho. Rasa-rasa kuwi to, mbuh rasa-rasa apa ngono ya. Tak dekekne kulkas. Lah kok diseneni to? Aja kok dekek kulkas wing kepecah gelase mending ngono. Lah nyapa? Lah ya mbuh. Masa tak Bu? Heeh. Lah niki wonten botol kok mboten pecah. Kuwi Samar- beda le. muni. Samar bledos kok. Ora kok bledos ngono. Lek omong lho bedane pripun Bu? Ngono tak ngono. Bedane ning ndi? Lek gelas kuwi iki bakale kok bling, ya to. Lek botol iki kok kaca muni ngono. Wong ngoten dulure to ya. mosok. Lha batinku bae padha ae, prangge sami mawon ya ora. Ya akhirnya gelas-gelas kaca kae no akhirnya. Ya kuwi omong iki Lah pecah. iya, heeh. Pekleng. Kuwi lho. Pekleng. Aku jarene mu to. Piye? Cah wedok ning. Neng ndi? Wah, ora nyangking. Cara ngerti lah acarane niki Eh. bener. Lha rene yo. Cahe gerok sakmene. Nah, Pero, Pero alah, nggak tak dagoni. kan terus. cangking ya to. Terus. Alah paling yo renek mempere. Owak terus ae. Dagoni mari ngono tak buka lah kok. Kaos putih mung lho. Heh? Kaos putih mung lho. Rono mung lho. Apa cangking wis tepak. Lebasan tak celuk yu ngono lah nulis. Lah kok bake kok songo. Mira sida no. Tonggo piye? Rongos. Lah, lah. Songo piye? Mosok to? Rongos to mu. Oh. Tepak Cimprong. to lho, kok nyandi Cimprang ringos. ngono lho, Bro. Lebasan anu nyafa Mas ngono. Bayu aku wis. Anu nggih mboten apa-apa. Tak ngono aku bablas. Cangkem aku kok nguntune ngrongos wi lek cimprong Kuwi ringos. sakmene ngambung kan intuke kan oke. Wah, langsung Oke yo entek no lek koyo ngono kae. Cokot Dracula ngene. langsung Nyafa Mas ngono. Bayu aku wis. Ora apa-apa. Ki lanjutnya ora? Terus Ya diubeng. Oh, ya. Lanjut.
paling pomo kuwi mangi dadi sangkleng wis manu Nah. temen ngono. Dintene. Wis mau. Ganyang utuhan itu. Nah, kayak untuk ngene di. Lah iku lek Lemus. dijokine ora iki. Wah, joki. Tak aku lek golek kok kono kaya ngamet kondi. Angkat neh iki. Kono anget semacam. Iki anggenmu cokrek ya. Lah iki mang leleh godhok wis wong ideng. Nah, Sampai sat iki dirah. Tapi ra apa-apa. Dirah sari-sarine iki. cari Cari manis. cari angin. Kare toyo. Sari. Garin. Lah pas aku kok biyek ngene ndak plempoken ning kok. Banyu putih itu Wes. gak rekor. Iki mau oleh botol ini mung kondi. Iki mang. Pabrik. Iki mang lek nemu nang ngarepan mbuh-mbuhene sapa. Wes. Nang ngarepan Wah. luntung. Tetap video kok. Wes. Dilanjutne neh iki. Wes. Ajo. Alah pakai kok ubeng Wes. opo Wes. banyu. Kan. Banyak iki bisa karo plempoken. Lah kok kan plempoken kan numplek. Wes. Apa sing mendem numplek sing Nah, plempoken. wes to. Yen. Beseri. Biasa iki koyo biarang. Wes. Mbok cerita apa ngono kok. Yo, piye iki ceritane iki? Tambule jimuang. Tane wis panggah ngene iki panggah. Neng centong. Nenek, kamu rak kalingan duwe ya. Boleh ditabul sik. Ning centong. Tengah dolar. Kene lah. Nang kono nenek gremet-gremet ning omah. Saja ya iya. Ganyang ning omah. Wi ning anu adah wi. Enak to? Tak jawabane. Kuwi lho ning anu lho. Yo, cocok. Ha iwak lek kono sak drim kok dingi. Goreng iwak sak drim. Garing lek iwak tenan. Ha to? Iki Lho, gurih iki kok. kok kuwi? Diklekak. Kono, ha yes kono. Kok ngono iki. Wes. Lah sing Lah, goreng ku ngopo? Bedho sumu kok. Lah iya. Teke. Ning kono lho. Wah, Enak to? peru e pandan. Iya. Lah, ya kuwi. Lah, kuwi kan iwak ta sak drim, nek goreng. Jawab Wah. tak retak kipas. Sangkleng yo ngap. Ah, ayo aku mau. Dan tintekne wonge kena aja mangan. Lek omonge nggen aku duwe tombol iwak, Wes. iwak. Aduh kene ora ngecopne. Tah kemremes. Sing nyoteng ben pengen. Iwake ora takane kok urut iki. Melu. Tipis-tipis iki turu. Rene. Melu. Enak-enake melu-melu. Nah. Wes, ngono sik. Uri. Kecote ndang digodhog ya. Wah, ora akeh mang 6 sak kok. Aku godhog sing sasak ya. Oleh. Oleh 6 sak. Wae ngapain awan mang. Anggo sing nyeteti lho 3 dina apa cukup? Ora nutut. Wis ora nutut. Ora jadi pan nek cangkange. Sesuk iki godhog